Rika. Jangan dorong-dorong, Pak. Batasnya kena aja orang mlebu. Hati-hati. Bon, Pak, ditutup mawon, Bapak. Oh, saya. Piye to iki? Apa iki? Irik yo dibelek nggih. Iya. Ki ngene iki. Negara Wirata kuwi lak bakal nganake tontonan, ya ta? Adon-adon jago manungsa. Adon-adon jago manungsa. Lajeng aku nampa laporan saka Si Tandha Dwija Kangka kang minangka dadi mantri Pasar Gedhe Negara Wirata. Yen to ana warga Wirata sing saka desa Pejagalan sing jenenge Jagal Abilawa, anake Jagal Walakas. Sing kira-kira bisa dadi jagone wong negara Wirata nandingi kridane Paman Rajamala. Upama aku kira-kira pengin ketemu karo anakmu si Jagal Bilawa ngono apa iso apa ora kira-kira? Saged mawon nyapa lho ora iso Ida. Lah bocahe ya enten biasane turu. Nek turu ning ngendi? Teng kandang guri omah.
Lah turune ngamben awake turah kok. Wedi ngaten. Ngono nggih. Jajal. Kaya ngapa wujute, kaya ngapa dedeke? Aku kepengin weruh. Anakmu si Jagal Bilawa. Langka kula wonten dawuh Ki. Gugan adimu si Jagal Bilawa kae ning kandhang guri kae ya kok inggih ngestokaken dawuh Ki. Yayi caritaning satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine kakangku kakangku sing gugah aku iya ya Bilawa tangi ya di ana apa ana gawe tumrape Yayi Jagal Abilawa dina sakmengko negara Wirata bakal nganakake adon-adon jago menungsa tekaku ana kene sarimbit kelawan Raden Seta putra dalem Prabu Matswapati ratu ana ing negara Wirata bakal njaluk tulung kelawan Siyadi Jagal Abilawa gelem dadi jagone wong Wirata ya Yayi ora sudi lho ya gene Yayi Jagal Bilawa kok ora gelem aku iki wis hafal watak wantuning para sentana praja negara Wirata. Angger ana butuhe lagi nyedhaki marang Bilawa, nyedhaki marang para kawula. Usik-usik Yayi. Aja kok gebyah uyah kabeh ora kaya mangkono. Ora kabeh kang kaya mbok kandhakake kuwi Bilawa. Aku iki hafal.
Iya ning iki beda urusane Bilawa. Iki urusane babakan kawibawan kang sarta dedeg piadeke Praja Wirata. Merga Siadi bakal ditandingake kelawan jago saka kepatihan. Jago saka kepatihan Wirata sing jenenge Raden Rajamala. Manut pamawasku, ya mung Siadi kang kuwawa bangkit nandingi kridane si Rajamala. Mangkata ya Yayi. Ayo, tak kanthi nemoni Sentana Praja Wirata, Raden Seta Buminjaya, putra dalem Prabu Matswapati ing Wirata. Pandhita Kinarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh ngangin ngendi nggone Pangapunten lho Raden. Anggenipun dumugi jagal Bilawa damel kaget paduka ingkang nembe sak pejagong ora dadi ngopo ki. Biyuh. Enek wong tik gagah gedhe dhuwur pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune. Rambute diore menteleng mripate bunder sak neker. Apa dililani aku sak pejagong kelawan anakmu iki? Monggo kemawon. Bocah gedhe dhuwur. Apa bener kowe sing jenenge Jagal Bilawa? Edian. Gereng wae prasasat kaya gempa bumi. Ya jenengku Jagal Bilawa. Ngusik, kowe iki rak warga negara Wirata kene to? Bener. Mestine kowe weruh karo aku. Aku iki isih Atmajendra. Atmajendra ki tegese anak ratu.
Aku iki ratu gustimu, kowe iki kawulaku. Banjur kenang apa kowe jagongan karo aku nek kowe ora gelem basa karo aku. Aku wiwit cilik ora bisa basa. Aku karo sapa-sapa ya ora basa. Yen pancen atimu lara ora tak basani arep nesuwa gelut apa piye. Edan. Bilawa. Lambemu sing munek-muni iki sing penak to. Ki ratu bendarane awake dhewe. Aja ngisin-ngisini. Melu nesu apa piye? Kowe wong tuwek melu nesu apa piye? Tak ketak ndasmu kowe. Ora. Aku ndak melu nesu kok. Aku iki nggur nuturi ngono lho. Pangapunten lho, Den, pangapunten. Pancen anak kula niku wiwit biyen kalih sinten-sinten niku nggih mboten basa nganten niki. Ya, yen pancen mangkono ora dadi ngopo. Bila apa? Ditepungake wae aku Atmajendra. Putra dalem negara Wirata, anake Prabu Matswapati. Jenengku Raden Seta Buminjaya. Seta karepmu ora ya karepmu. Lho ngene iki cangkeme ndak enak ngono to wit mau. Hah? Kok seta karepmu ndak seta karepmu. Iki pejabat lho le awake dhewe nggo rakyat. Nesu-nesuwa. Aku ki wonge ya apa anane kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten lho Den, ngaten iki harap maklum ngaten. Ya. Balawa, piye? Dina sakmengko aku tak takon karo kowe. Takon apa? Kowe wani apa ora? Kowe wani apa ora yen tak du perang? Wani kancamu pira maju bareng. Nek wong ngomongi dirungokne nganti bar sik to, Le. Ora langsung dipedhoti ngono kuwi. Aja disauri ngono ngopo to, gumun aku. Ngapunten, jenengan omongi riyen. Ya. Nadyan aku durung weruh kridane iki. Nanging aku nitik saka omongane kuwi carane aku wis percaya nek bocah iki duweni kadigdayan kang linuwe. Duweni kasekten kang kira-kira ngungkuli kasekten ing Paman Rajamala. Kira-kira kok ngaten, kira-kira lho. Kowe ora musuh aku, Jagal Bilawa. Musuhmu dudu aku ning kowe dadi jagoku, jagone wong Wirata, ngono. Ngadepi Raden Rajamala. Kowe wani apa ora? Aja meneh Rajamala. Dewa medun kon nggawa gaman bledhek, aku ora wedi. Kowe wani? Wani. Kowe saguh dadi jagoning negara Wirata? Saguh. Pawitanmu apa? Dasarmu apa? Wawatonmu apa? Bilawa, aku dilairake ana bumi Wirata. Aku mangan ngombe bebuwang ana bumi Wirata. Diayomi dening ratu Gustiku Prabu Matswapati. Mula aku kudu duweni lelabuhan menyang Praja Wirata. Aku dadi bocah nom aja nganti duwe paugeran negara wis menehi apa marang kowe, nanging diwalik aku wis menehi apa menyang negaramu. Mula ora tak totohke jiwa ragaku ora mung bondo nanging nyawa uga tak udhokke kanggo sarana kamuktening Praja Wirata. Kanggo sarana jejeking negara Wirata. Edan-edanan. Arang-arang lho ki bocah duweni penemu kapribaden kaya si Jagal Bilawa. Anak kula nggih ngaten niku, anak kula niku. Nggih ngaten niku, anak kula nggih didikan kula nggih ngaten niki. Upama kowe menang, kowe njaluk apa? Bilawa, upama kowe menang, kowe njaluk apa? Apa njaluk tetumpakan sing metu saka toko sing anyar? Apa njaluk omah sing magrong-magrong? Apa njaluk derajat pangkat? Mesti tak wujuti.
Aku ora njaluk apa-apa. Yen aku njaluk apa-apa, tegese nggonku maju perang gendong pamrih. Nggonku maju perang iki ikhlas pasrah sumarah mring purbaning Gusti. Yen aku njaluk imbalan saka Praja Wirata tegese tandangku ora ikhlas, aku duweni rasa kang tinumpangan wigati. Perkara kaya ngono kuwi malah ndadekke kalahe anggonku tumandang Edyanedan. Tek iso kaya ngono kaya Tugu Waja sing dadi tekadmu Bilawa. Anak kula niku nggih ngaten niku anak kula. Wit riyin niku anak kula ngaten sedaya. Ya yen pancen kaya mengkono. Ayo. Bebarengan kelawan lakuku. Ya. Ki wonten dawuh. Aku njaluk pamit ya, Anakmu tak gawana Praja Wirata. Kinarya dadi jagoning negara Wirata nandingi Paman Rajamala. Nggih. Kowe ikhlas? Nggih, kula ikhlas. Nek ikhlase kula ikhlas ning mbok diwehi napa tak rokok napa rokok ngaten. Pinten to pinten ngaten kagem. Ya ini pejabat mudhun iki mung ora pati nggawa dhuwit ni anane rokok. Nggih. Nggih, pancen kula niku kulina njaluki rokoke dalange kula niku. Nggih. Ayo balikke ora? Balikke ora? Ora mbok balik kentes ndasmu. Nggih, pun tak balikke tiwas rokok sak cepet kurban sirah. Oh iya. Iya. Ayo jagal Bilawa lon-lonan lumaku ana ing alun-alun negara Wirata. Ayo tak derekke. Aku njaluk pamit ya Ki. Nggih, monggo nderekaken. Menawi wonten wekdal senggang katuran mampir wonten desa Pejagalan. Ya. Ampun kapok nggih, Den. Ora. Bilawa. Piye? Sing ati-ati, aja lali marang Gusti sing akarya jagat. Sing tuwajuh tekadmu aja nganti kelangan kiblating kautaman. Iya. Pun bapa ora iso menehi apa-apa ning iso menehi sangu cekelan kanggo anakku Jagal Bilawa. Iya. Iki cekelen. Apa iki? Kul buntet. Tak gawa kawanen. Iki ana meneh. Apa iki? Lulang kebo landhoh. Dicekel. Iya. Iki ana meneh sing terakhir. Apa iki? Minyak bulus. Nggo apa? Ben awakmu iso modot. Wis. Jaluk pangestu. Sing ati-ati. Muga-muga lanang juritmu tak dongakne tekan kadohan. Muga-muga tansah unggul ing yuda ya anakku Jagal Bilawa. Aduh asu daduk ya.
Tuh. Ya. Hei! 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 Wah! Doi! Doi! Raden Rajamala saka Cago saka Kanoman. Tuh! Tuh!
Hei! Rumah Wayun Raja Malagara rupa mangeses kadyangin pangsempal kaprapal sila-sila kaplasa satulu mayu mangungsi kagyat kakuda kang jaga bumi Arja manik sejatining alam kang tinuding jagat. Adikku Yayi. Yayi Rajamala. Lah dalah. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendhang. Aku ora marem yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1. Tegese dadi ratu ana ing praja negara Wirata. Mbuh piye caraku, mbuh piye reka dayaku. Anggonku bakal nglengserake kawibawan Kakang Matswapati kang sakmengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Ya Kakang, ya ngestake dawuhmu. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matswapati. Kowe kudu menang Rajamala, kowe kudu unggul. Ya aja kuwatir ya Kakang. Nadyan to aku manungsa nanging adimu iki tan kena ing lara nanging tan kena ing pati. Karepmu sak mangsa-mangsa aku iki mengko ning blabar kawat janget cinencang. Aku tumeka ing pati. Aku cemplungna ning sendang watari. Aku bakal urip maneh ya Kang. Nadyan to matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to mbok cemplungake sendang watari bakal urip, bakal tuwuh maneh. Apa yen dadi kasektening Rajamala? Ya. Bakal tak estoke apa sing dadi kandhamu sesuk? Dadak ngenteni apa? Enggal tata-tata tuwujaning alun-alun blabar kawat janget cenencang lon-lonan lumaku Rajamala. Ya, estokake dawuhmu Kakang.
Bro. Boy. Pusakan jroning kewa mandi godhon selang pedhangipun kang kataman praja temah saking lales ora maneng kareku muruh bayak-bayak ingkang metuning sanjata Narapati Mandaraka. Seta. Kula wonten dawuh paman. Jagone wong Wirata kuwi, gurimu kuwi. Lakar kados mekaten. Sapa jenenge? Jagal Bilawa. Jagal Bilawa lakar kasinggihan. Piye? Kira-kira monggo nderek kersanipun paman Kincaka Rupa. Rajamala, piye Kakang? Kuwi musuhmu. Sing ana gurine Seta Buminjaya. Wah, rajalah. Ora kok tak kemah-kemah balunge Kakang. Aja sumbar mengko ndak aber Rajamala. Ya ngestake dawuhmu. Dina sak mengko gatekno Seta. Tontonan adon-adon jago menungso kiblat 4-5 pancer padha nyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to ramene, kaya ngapa to regenge adon-adon jago manungsa iki mengko. Mula iki yen ora ditotoi ora gayeng. Lajeng kersanipun totoane dipolne pisan. Karuan lek entek-entekan. Wih. Lajeng totoanipun menapa? Bur manuk. Tegesipun yen nganti jago saka negara Wirata sapa mau jenenge Jagal Bilawa. Ya Jagal Bilawa nganti mati ana ing palagan bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti Rajamala jagoku sing mati ora mung bumi kepatian kuluku sing tak udhoke. Piye? Piye? Kowe sagawa ora? Piye Balawa iki totoane negara kowe wani apa ora? Wani. Ora usah wedi. Kae jagone saka Kanoman Rajamala blingkate nyawane. Piye Seta? Aja inggrang-inggring nggih. Kula wantun. Wani? Wantun. Yen wis jago mungkahno panggung blabar kawat janget rencang supaya ditindake dina iki sakniki. Ya. Enggah ditindake kaya ngapa regenge aton-aton jago menungso.
Kira-kira jago kuwi menang apa ora Mbah kira-kira? Wonten syarat sarananipun. Syarate apa jagoku supaya menang, supaya unggul ing yuda? Sampeyan nek nguyuh aja madhep ngidul. Sebabe Nagadina sakniki nembe teng kidul. Malah jagongan kalih Nagasari bareng. Pun sampeyan tindakne, tak dongakne saking kadohan. Tak sangoni 300 dongakno. Nggih. Muga-muga jagoku iki menang. Nggih, menang. Aja ngisin-ngisini Rajamala. Menang karepmu ora ya karepmu. Penting entuk duit 300. Lumayan. Duit 300 dicakke lumayan. Jare guyangan nek cah SMA anyar iki sapa kowe? Yaksa Gora rupa Ari sedeng nalendra Yaksa laku kang malwalya ingkang Jagal Pilo Maradiake mumpung turung kebacut kowe njaluk ngapura karo aku. Kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa. Jalaran aku iki wong digdaya. Wong prawira jayeng palugun. Tinantah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil. Eman-eman kowe isih nom. Isih dawa umurmu kowe nandingi aku ora gondro sepira. Mumpung isih kena dipitung, kowe ngaku kalah ning aku, gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu, ha? Mula ora usah dadak kesuwen kowe teluka karo aku Jagal Bilawa. Rasah cerewet cangkeme. Ana blabar kawat jangeci nencang kene dudu papane wong nyang-nyangan, anane wani apa ora, urip apa mati. Mula kangsa kowe iku Jagal Bilawa. Ora bakal gigrik ulune slombo tanding kelawan dapurmu. Yen ngono kowe wani karo aku, entek wedine kari wanine. Cacing wae didak molet apa meneh kowe. Maju kepara ngarsa legane atiku kelakon tak bobok wetengmu. Wah, aku dadi buta kalah galak aku. Edian tenan. Opat kapita kaya buntul laut tapain cero manuk branjangan. Tibake ganjur pedhot piangkeamu kowe. Maju para ngarsa legane atiku.
Adu jagone diwiwiti ya dikeploki yo. Ayo yo yo. Bilawa menang yo. Raja Mala kalah yo, Raja Mala kalah. Cangkeme. Wong edian. Kowe hatersku kowe. Hop! Wah! Hop! Wah! Oh! What? Hop! Wah! Ah! Oh! Oh! Wah! Woi! Ah! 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 Putian. Hei! Ah! Ah! Hey! Yo, Raja Mala digotong. Gemblong ke sendang. Yo. Lah. Gemblong.
ngejak perang 7 dina 7 mengi tak ladeni piye. Cemplungi senang. Yo. Dihitungi. Siji, loro, telu. Urip neh. Ayo, piro. Joget tak kendangi kowe. Koden prayit nois munara ririh eko balik tityani gandayani Kakang Semar inggih Ndara piye kabar kawusanane ning Blabar Kawajang Ngecing Nencang Rajamala ora kena sinengguh enteng ngaten. Kula kinten pun mati lho. Bareng dicemplungne nek saged urip neh. Ketoke wis mati sek lho. Ning bareng dicelupne kok tengil-tengil neh. Niki genah wong sekti, dicemplungi Sendang Watari bisa tuwuh meneh kasektene. Banjur adon jago manungsa iki apa ora bisa rampung merga kasektene si Rajamala. Mboten. Njenengan ndara kula kagungan pusaka Kyai Brama Warastra ingkang sipate saged ngobaraken segara. Njenengan tamakaken wonten Sendang Watari. Karepen nek ndara Rajamala dicemplungke wonten ing Sendang Watari mboten saged urip malih. Melu kobong ana Sendang Watari. Iya Kiai Semar tindake. Yo, digotong. Yo. Gotong.
wis senang. Yo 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 yo. Cemplung lo. Yo yo. Yo yo yo. Cemplung lo. Mati aku. Oh. Oh, Raja Mala. Waduh, Raja Mala kowe mati, Yayi. Hei, Bilawa aja gempelo sirahmu. Jagone mati botohe sing ora trima. Ali geni. Kakimu kok kawruhana sing wapada ing jaman kali geni kahanan rego murung kontrang kantring prajalma